Wong wadon kudu selalu teles, maknane napa ba? Ya wong wadon aja nganti ora dicekeli duit. Wong wadon aja nganti ora dicekeli duit. Sebab napa? Sebab yang namanya tuntutan laki-laki pada istrinya adalah, "Dek, kowe kudu ayu, kudu cantik, kudu mempesona ben mamas terpesona." Wong wadonnya jawabnya gampang. "Pripun, Mas? Kula sing ayu, iya. Manis, iya. Yang ngene dimodali." Keprok-keprok kayak darah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kam bin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'indillah wallahu ma'asabirin Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arasyil azim Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال أيضا من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. اللهم أما بعد حضرة المحترمون والمكرمون براء علم علماء براء كيي alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah satuhu kula petene kula ta'zimi para kiai ingkang tansah sumanding kelawan pustaka aji kepareng beber wahyu kalaming ilahi minangka pewarise Kanjeng Nabi. Apa to kang diwarisi kelawan Kanjeng Nabi boten kejawi akhlak kelawan ilmunipun Kanjeng Nabi ingkang tansah migunani tumrap kula panjenengan sami. Allahumma khususul khusus wabil akhas ngersanipun Romo Kiai Haji Zainuddin minangka sesepuh guru kita sedaya ingkang tansah kula pribadi ta'zimi. Sangyaning para alim ngersanipun pengurus MBC ngersanipun Bapak Kiai Haji Sam'un Al-Ghazi ingkang tansah kula hormati. Ngersanipun Bapak Ustadz Wahyudi selaku ketua panitia dan sejajaran panitia yang saya hormati, jajaran panitia ugi ingkang tansah kula hormati keluarga besar Ranting Batur Sari. Karsanipun Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser ingkang tansah kula hormati. Rekan-rekan kita Ibnu IPPNU yang saya cinta dan yang saya banggakan sedoyo saking konco-konco pemuda-pemudi mboten supek Ikatan Remaja Musola, Ikatan Remaja Masjid yang saya hormati. Tidak lupa pemerintah desa Batur Sari ngersanipun Bapak Tamat kepala desa Batur Sari saandahanipun sapamong projo pangembating projo pandam pantuming kawulodasi songsong agung Batur Sari ingkang tansah kula hormati khususul khusus Bapak Kadus Dusun Kacip. Muga-muga barokah. Allahumma godong jati cecel pinggire Batur Sari berkah rejekine. Godong jati godonge munggur Batur Sari mesti tambah makmur. Kayu mahoni nanggun peteng-peteng masyarakat Batur Sari ayu pada meteng. Allahumma kanti hamil anak-anak sing soleh solihah. Allahumma langgi lan sedaya para panitia lan para rawuh ingkang tansah kula hormati ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah. Monggo kula dherekaken sarang-sarang manekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka sekaring bawana mustikaning jagat ingkang kula panjenengan antu-antu nantikan syafaat pertolongan benjang wonten yaumil qiyamah. Amin. Allahumma kula seneng nek wonten lare-lare seneng lenggah ngaos menika senajan pada jajan ndak masalah bocah kon mangkat ngaji yo dimingi-mingi jajan kudu yunang jajan tapi ngaji ya nggih seneng alhamdulillah. Karena kula kelingan bahwa Nabi Adam nang alam dunya bahkan nang Batur Sari nang Pulau Sari nang Pemalang Nabiullah Adam alaihi salam memiliki peran nang alam dunia. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah, bahwa anak-anak kula jenengan adalah turunane Nabi Adam termasuk Pak Tamat turunane Nabi. Kula jenengan sedaya turunane Nabi Adam dan sing ngelola Batur Sari, yang mengelola Pulau Sari, mengelola Pemalang, tidak lain tidak bukan adalah anak turunane Nabi Adam. Sebelum Adam manggon nang alam dunya, Adam mbah buyut kula jenengan Nabiullah Adam manggone nang swarga. Tapi waktu nang swarga pertama kali pencetakan Nabi Adam, tapi Nabi Adam belum punya karoseri, belum punya jasad, urung duwe badan yang berwujud badan wadag, masih berwujud badan alus, cuma punya rohani, belum punya jasmani.
maka oleh Allah walaqad khalaqnal insana min salsalim min hama'im masnun. Manusia pertama Nabi Adam dicitak awake dari saripati tanah manggonang alam dunya. Mulane jenengan aja gumun, kenang apa wong sak jagat kulite warnane beda-beda, mergane tanah nang alam dunya juga beda-beda. Kulite mandan putih, ya mungkin kang tanah kapur. Kulite rada abang, ya mungkin kang tanah merah, tanah gunung. Abang-abang kaya wong Eropa kan abang-abang kepriwe kaya kaya kan. Kemudian rada ireng, ya mungkin kang lempung. Ana maning sing gawane kang tanah blek ngoten niku tanah. Niki sedaya kulite beda-beda aja gumun. Walaqad khalaqnal insana min salsalim min hama'im masnun. Wong nek kelingan ayat niki insyaallah ora bakal sombong. Sebabe sugiah kaya ngapa, ganteng kaya ngapa, ayumu tenanan ora editan gawe mamas deg-degan. Ora kudu ngerti lan mestine bakal ngerti ayune kaya ngapa, gagahe kaya ngapa, hebat kaya ngapa, mbangir kaya ngapa, irungmu nggih ternyata manusia bagus ayu kaya ngapa, sugih kaya ngapa, asale saka lemah, mangan be saka lemah, mati pun balik maring jero lemah. Arep sombong apa, cidakane kang lemah. Mangan besok lemah. Wis saiki tak tanya, apa makanan yang tidak asalnya dari lemah? Semua makanan yang kita makan asale saka lemah. Napa? Gorengan, gorengan temele saka napa? Lho, misale sing mendoan, keripik, tempe niku tempe saka kedele. Kedele nanduran nang lemah. Gandum saka kedele. Tepung beras saka beras, beras saka padi, padi saka lemah. Semua makanan yang kita makan asal semuanya bahan bakunya dari tanah, mati pun dipendem nang jero lemah. Urung tetumun pete sugi dume sugi, mati dipendem toples. Asale dari lemah, makanane saka lemah, mati pun kita kembali ke tanah. Nabi Adam dari tanah dicitak oleh Allah. Rohani sudah ada, tinggal dibikinkan jasmani dari tanah. Jasad saka lemah. Nabi Adam niku pertama cidakan tingginya bu sewidak dira, satu dira kurang lebih setengah meter. Berarti bira sewidak dira berarti kurang lebih tingginya Nabi Adam kira-kira kurang lebih 30. Bisa dibayangkan tinggi Nabi Adam 30 meter. Ibu Naja takon sepira katrokolore Nabi Adam. Kalau saya kurang lebih 1 meter 72 cm. Wah, 1 meter 72 kurang lebih. Ki umpamane nyong dadi polisi ya lolos lah. Polisi tidur. Nabi Adam wis dicetak oleh Allah awake ono, jasade ono, tinggal disatukan karo rohani bleng. Manusia utuh ono jasmani, ono rohani. Jasmani tanpa rohani batang, rohani tanpa jasmani roh. Nek nang alam dunya berarti gentayangan, hanya punya ruh tidak punya wadah. Lah karena kulon jenengan anak turun Adam ya ono jasmani ono rohani, manusia seutuhnya ya seneng minum barang, seneng ngombe barang. Matur nuwun. Lah niki Nabi Adam dicetak teng swarga. Nabi Adam tetep butuh pasangan. Buktine apa? Nabi Adam ketika awake anyar, biasa wong awak anyar kan bingungi. Anyar biasane bingungi, apa bae ibu nek nyekel barang anyar, anyar biasane napa? Bingung. HP pertama nyek maune sing jadul, barang anak Android, begitu nyekel HP Android bingung, apa sing ditul-tul ya? Ngecase kepimen ya, carane bagaimana ya, motor ono panduan berkendara caranya bagaimana, gigi anannya tataran apa, karena barang anyar bingung. Podo Nabi Adam ya bingung, bingungnya di mana, sing mone punya rohani ana jasmani. Nabi Adam juga bingung, wajar ini sifat manusia, wong urung duwe ilmu yo bingung. Akhirnya nopo Adam bingung.
mripat bentuking kanten iki yo ngerti, kuping seperti ini paham, lidah seperti ini paham, fungsi mripat melihat, fungsi kuping mendengar, fungsi irung ngambus, fungsi gigi nggo nyokot lan sanesipun. Ada satu barang yang sangat membagongkan, menapa membingungkan. Lah iki apa? Manggone nang pertelon. Manggone nang pertelon kacip kadang kala bentuke sekora istiqomah, kadang kala atos, kadang kala amo. Apa iki? Ini anu apa? Lah nggo fungsine nggo ngapa? Kalau mripat kan fungsinya jelas. Mripat untuk melihat, oh kae manuk, oh kae apa jenenge padha. Kuping ya jelas mendeng ayo suarane air terjun padha ngertos. Telinga jelas, mripat jelas, hidung jelas, gigi jelas, tubuh jelas, telinga jelas, kulit jelas, balung jelas, daging jelas. Ono barang sing membingungkan, fungsine kuwi nggo ngopo? Tur tempate ya sangat membingungkan, bentuke juga membingungkan, kadang ngatos, kadang amuk, kadang kala. Ini anu apa? Oh, Nabi Adam ya bingung diulik-ulik bae anu apa. Nabi Adam bingung kadang nyiliki kadang gedene. Niki ini apa ini? Akhirnya Jibril pun bingung. Malaikat pun sakit berpikir. Malaikat bingung tanya, bingung tanya, bingung tanya. Malaikat enggak bisa berlogika. Bingung malaikat langsung tanya Allah, bingung tanya, bingung tanya niku malaikat. Akhirnya napa? Nabi Adam sendiri bingung, Jibril pun ikut bingung, sana sini bingung. Akhirnya Jibril bertanya sama Allah, ya Allah, apa Jibril? Nika Nabi Adam kepripun lanang apa? Lan niku bingung sangat barang awak anyar kok bingung sangat. Oh iya, Allah ngendika, Jibril, citakanku gak ono sing sia-sia, kabeh ana manfaate ora ana sing sia-sia, termasuk nang pertelone Adam kae mengko ana fungsine. Oleh Allah dicitak wong wadon yang namanya Siti Hawa, dicitak dari tulang rusuk sebelah kiri kagungane Nabi Adam. Mulane sifate wong wadon kaya tulang rusuk, dicor-corna tambah bengkong, dilurusna karo keras malah tugel. Wong wadon dicor-corna ya tambah bengkong, mengkesipate tulang rusuk. Dan saya ditanya Mas Ulin, ya kenang apa sih wong wadon dari tulang rusuk, nang apa bukan dari tulang bokong baik, nang apa dari tulang rusuk? Jawabannya ternyata simpel Mas. Kenapa wanita Hawa diciptak dari tulang rusuk sebelah kiri Nabi Adam laki-laki? Jawabannya adalah, kalau dulu seorang wanita Hawa diciptak dari tulang kepala, maka derajat wanita sampai detik ini adalah disembah-sembah, dipuji-puji, dipuja-puja oleh kamu laki-laki. Kalau wanita dulu diciptak dari tulang kaki, maka wanita sampai saat ini adalah derajatnya cuma diinjak-injak oleh laki-laki. Tapi hibati Allah, napa Bu, menciptak wanita Hawa dari tulang rusuk sebelah kiri, pereke dengan hati, dekat dengan hati, karena wanita bagi laki-laki adalah disayangi dan dicintai. Gina bangge. Nabi Adam dicetak na wong wadon namanya Siti Hawa, dadi na wong wadon minongko garwo. Garwane Nabi Adam, mulane cara bae sampun leres, yang namanya garwo ya garwo putra. Nek siki kan ora, siki kan diwalik, ora garwo putra dadine anak bojo, wis ora garwo putra. Sing leres bae cara basarin garwo putra, garwo putra urutane pas. Garwo putra, garwo disit nembe duwe putra. Siki kan beda, anak bojo, gawe anak disit nembe duwe. Lene ririn leres garwa putra, bahasa niku pun tepat mbae, garwa putra pun tepat, garwa rin nembe duwe putra ya pas, duwe garwa ya duwe putra pun tepat. Akhirnya dadi garwane Nabi Adam dadi. Maka di sini kita bisa belajar, ternyata syariat pertama utrung ono wujute salat, urung ono wujute puasa, pertama yang turun dari Allah kepada Adam Hawa adalah ibadah syariat yang namanya nikah.
nikah. Tadi ketika Bapak Ibu Rin melakukan pernikahan, jenengan telah melaksanakan ibadah pertama, ibadah paling tua, ibadah tertua di zaman manusia ngaten. Oh, nikah nang swarga, mboten bain-bain nikah nang swarga. Sing nikahake sapa Mas? Adam Hawa, Allah. Sing dadi saksi sapa? Malaikat Jibril. Ijab kabul. Ana mahare, ada mahare nopo emas nora, mahare nopo emas perak mutiara berlian botan, maharnya adalah Adam mengucapkan sebagai maharnya adalah mengucapkan solawat kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Piyayi ini belum terlahir, piyayi ini belum dicetak, tapi nama Muhammad sudah ada saat durunge ono langit ono bumi. Nggih teng sandinge Gusti Allah, kekasih Gusti Allah, kan ngeten niku luar biasa. Lho, wis Adam Hawa tinggal di surga. Allah ngendika, "Ya Adam muskun." Uskun maknane manggen kanthi sekeco. Tinggallah kamu dengan enak, dengan sekeco, silakan. Wa kullu minha raghadan haitsu si'tuma, dan nikmatilah yang apa ingin kamu nikmati. Silakan. Fasilitas surga kamu nikmati, nggo menungsa silakan kabeh. Pengin makan ada, buah ada, apapun ada. Oh. Widodari uayu-ayu, irunge mbangir, pipine gemoy. Apapun ada, silakan. Makanan ada, minuman ada, pengin kopi ada, aqua ada. Apapun ada, silakan. Tapi eling-eling dam, nopo ya Allah. Silakan kamu nikmati fasilitas surga, apapun kamu nikmati silakan, jajan apapun ada, makanan apapun ada, monggo. Tapi wala taqrab hadhihi syajarah, ada satu pantangan, nek kamu mendekati hal ini maka fatakuna minadh-dhalimin, aja sira mereki buah larangan arane buah khuldi. Kalau sampe kamu mereki gedene nganti metik buah khuldi, sira dadi wong sing dolim. Lho niki Adam wis ngertos perintah itu, tapi Hawa dibujuk karo iblis. Hawa apa? Kowe ngerti apa ora kenang apa kok dilarang nang pangeran mereki buah khuldi? Ya orang ngerti. Tak tidoki gelem, ya gelem. Bisa. Bisane kowe ora diparang nang metik gara-gara apa Hawa? Gara-gara apa? Gara-gara khuldi kowe kan artine kelanggengan. Terus anggar kok metik buah khuldi, kowe dadi langgeng nang swarga. Gusti Allah mau kowe langgeng nang swarga, jere iblis. Angger kowe matek buah khuldi, metik buah khuldi, kowe mengko dipangan khuldine mau, engko dadi langgeng nang swarga. Apa kowe kepengin anakmu pada sengsara ora manggon nang swarga? Swarga kan kepenak. Ya kepenak. Moko pengin anakmu nang swarga kape? Ya kepengin. Ini kan jiwa ibu maring anak, khawatiran ibu ngantik anake ora nopo, ora mulia. Ini kekhawatiran seorang ibu kepada anak sudah sejak zaman Siti Hawa. Akhirnya nopo? Ya wis. Matur karo Nabi Adam ngana. Oh siap. Ngene kan. Hawa bujuk rayu Nabi Adam. Loh, Mas. Waduh, jan romantis banget pokoke lah. Mas, apa? Nabi Adam wong lanang wibawa. Apa? Ge Mas nyong arep matur. Matur apa? Nyong kepengin kae. Kepengin apa? Kae. Anu apa? Kae apa sih nunjuk buah khuldi wong Nabi Adam ngertos aja liane bae ora liane bae emah liane bae emah. Maka memang bentur sejak zaman dulu kelemane wong lanang ya nang wong wadon. Wong lanang Nabi Adam gagah kaya ngapa preman, gagah kaya ngapa kulon jenengan begitu ketemu karo yang dadi jodoh sing disenengi. Oh, mau ne tatone gambare gambar naga, ketemu wong ton yang tepat melewat dadi gambar cacing. Yang ngono, preman gagah kaya ngapa? Preman ampuh kaya ngapa? Nang terminal gagah kaya ngapa? Wow, tatone gambare gambar naga, tatone gambar Garuda. Barang kutul ngumakon ngumbai manut.
Ini memang sudah zaman dulu Nabi Adam karo Hawa. Ya wis manut wae, akhire pun dipethik khuldi, Nabi Adam bawa makan. Ternyata Allah ngendika, "Ya wis Adam, nek pancen kaya ngono wis titi wancine, kowe mudhun nang alam dunya. Sing mudhun nang alam dunya saka swarga ora mung lara tok, ora Adam Hawa, sapa? Lebih dari dua karena kalimate ihbitu. Pakai wawu ihbitu, nek loro cukup pakai ihbito, tapi karena kalimatnya pakai wawu, kalimat jamak menandakan lebih dari dua, ihbitu minha jami'a, sing mudun orang mung loro lebih dari dua, sapa? Adam, Hawa, Iblis. Iblis dulu nama aslinya teng surga, hebat namanya, sapa? Namanya Azazil. Cara wong Jawa, Iblis ngijajil. Karena mencarung Jawa ya. Enggak, dulu namanya Said teng surga, namanya dimuliakan oleh Allah Azza yang dimuliakan Il Gusti Allah, tapi karena membangkang orang menurut perintah Allah kon sujud dalam rangka penghormatan kepada Adam, tidak mau bangkang perintah Allah, maka diberi nama Iblis. Iblis artinya pembangkang. Mudun telu-telune di mana Mas Ulin? Menurut Tabrani riwayat saking Abdullah ibnu Umar, Nabi Adam mudune nang India. Cara bahasa kitab ngaranine Hindi, tanah India. Hawa mudune teng pundi Bu? Teng Jeddah. Mulane Jeddah maknane eyang putri, Jeddah nini, nggih, eyang putri. Iblis manggone nang pundi? Teng Batur Sari. Ngulon mangen rin urung rampung Kang Batur Sari, ngilen mawon, ngilen terus ngulon mawon, nyabrang segara numpak perahu, ngulon terus sampai sebuah tempat namanya Maisan, itu antara Iran dan Irak, itu namanya Maisan. Niku tempat mudune Iblis. Loh jangan salah, Iblis dulu namanya Sae, mulia derajatnya sinten? Azazil. Azza yang dimuliakan Il Gusti. Adam, Hawa, Iblis mudune terpisah. Adam manggon nang India, Hawa nang Jeddah, Iblis nang Maisan. Adam, Hawa, Iblis mereka diberi takdir salah, juga diberi kesempatan tobat. Telu-telune ditakdir salah, ya ditakdir kon tobat. Cuma bedane Hawa Adam gelem tobat, Iblis malah semakin sombong. Sumbar karo Allah, ya Allah kula janji gara-gara Adam aku dusir kang suwarga, aku bakal janji moh tobat, tapi aku bakal membuktikan keagungan saya, membuktikan kekuatan saya, bakal nggoda anak turune Adam nganti tekan dina kiamat. Sumbare Iblis. Telu-telu ini takdir salah, iya. Telu-telu ini diberi kesempatan tobat, iya. Cuma sing gelem tobat Adam, Hawa, Mbah Buyut kulon jenengan gelem tobat. Tobat dadi tambah 10 Muharram. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal mulane 10 Muharram kulon jenengan ngatrah-ngatrahaken jaluk ngapura karo Gusti Allah. Lantaran apa Nabi Adam diterima tobatnya 10 Muharram. Nabi Yunus niko sing ditelan iwak nun niko ditampa diterima tobatnya yang nang 10 Muharram. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minab nang 10 Muharram. Berlabuhnya kapal Nabi Nuh alaihi salam yang nang 10 Muharram. 10 Muharram ana peristiwa pamaning diselamatkannya Nabi Ibrahim alaihi salam saka genine raja Namrud. Lah luar biasa. Lah niki. Wis Adam Hawa gelem tobat. Karena gelem tobat Allah nerima tobatte, Allah menyatukan mereka berdua setelah 200 tahun berpisah. Lagemin urung ana wong wadon liya Adam yang goleti Hawa. Hawa, kamu di mana? Kan kayak gitu ya. Jari Adam, jari Hawa yang semana uga. Mas Adam, where are you? Ya. Kamu di mana, Mas Adam? Aku rindu, ya kan? I miss you. Lah,
Adam wong goleti. Long dulu anane mung hawa siji tok. Nek bapak-bapak siki kan kepenak kelangan bojo yang golet hawa-hawa yang lain. Wong hawane wis pirang, pirang. Lah dulannya Adam wong pun iku loro tok, akhire ketemu di mana? Sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah. Sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah, bertemunya Adam dan Hawa. Ibu berangkat haji mboten sah apabila jenengan mboten wukuf nang Arafah nek mboten tilik Jabal Rahmah. Di situ ketika kita lihat Jabal Rahmah, oh di sini dulu bertemunya kaki buyut nini buyut kulon jenengan Adam dan Hawa berjumpa bertemu. Posisi ini pelajaran. Posisi ini Adam Hawa bertemunya, Hawa manggone nang dhuwur gunung, Adam nang ngisor gunung. Dadi wong lanang nang ngisor, wong wadon nang ya Bu ya. Nggu ya pagi. Wong wadon nang dhuwur, wong lanang nang ngisor. Adam nang ngisor, Hawa nang dhuwur. Ini tandane wong dhuwur kuwi wong wadon, wong lanang nang ngisor. Ketika nisali kula Hawa, jenengan Nabi Adam. Unduk ketemu, wah di bawah terlihat Nabi Adam, langsung saking rindune Mas Adam, wah kedingan kumise, Mas Adam, serangis langsung gembor, Hawa, I miss you too, kayak kan rindu, jenenge wong kangen Bu, jenenge wong kangen. Hawa nang dururun Nabi Adam nang ngisor, langsung arep mudun, Mas Adam aku turun, tapi wong jenenge wong kangen, kangen itu berat, kamu gak akan kuat, biar aku saja. Karena kangen itu berat, akhirnya Nabi Adam ngendiko, Hawa apa Mas, kita memang saling merindu, kita memang saling kangen-kangenan, tapi serindulah apapun kita, jangan kamu yang turun menghampiri aku, biar aku yang munggah, biar aku yang naik menghampiri kamu. Lah sebabnya apa Mas, kalau kamu yang turun, kamu yang mudun menghampiri aku, nanti ditiru anak putuku besok, ana wong wadon nguber-uber wong lanang. Harusnya bagaimana Mas, biar aku yang naik simbol perjuangan. Maka wong wadon didapat oleh laki-laki butuh perjuangan. Yang namanya cinta didapat karena perjuangan, dan di rumah dirawat karena penghasilan. Ngaten Bu, bisa niku matur kaya niki, kula kan urung bojo, lha kok kelak mangken rinto ngurung iki kudu promosi, kula mung matur. Kula matur karo guru-guru kula, abai kula. Lha kan urung bojo kan mesine harus banyak-banyak tanya kan gitu ya. Perkara sing wis pengalaman, Bu, bojo. Bah, kula badhe tanglet nopo? Kula kan men benjang anak-anak kula sing saleh-salihah. Iya. Ben kula benjang kesempatan bojo mudan anak-anak saleh carane pripun? Lho, jawabane malah sesuai seperti masyarakat Batur Sari. Di sini kan pertanian nggih, pertanian. Ya, wong wadon kuwe kaya ladang. Sing ngendika dudu kula, sing matur dudu kula, tapi sing ngendika Qur'an, Nisa ukum harsul lakum. Wanita lirkat dia upamane kaya dene ladang, kaya dene sawah. Lah, tumbuhan itu seperti anak-anak. Jadi seorang ibu seperti ladang tanahnya, kemudian trukuli nopo wujude winih, balah winih niku asale saka wong lanang, dadi tumbuhan lah hasilnya anak cabe, anak kol, anak apa niku hasilnya adalah buahnya adalah wujude anak anak. Apik orane anak-anak gumantung karo lemahe. Apik orane bibite ngono tukule apik orane gumantung karo tanah. Lah tanah mau apik orane tergantung karo si petani. Maka diibaratkan ayat tadi, wong wadon adalah ladang tanah sawah, kemudian laki-laki adalah sing rumat sawah dan tanah. Apik orane hasil tanaman gumantung karo tanahe, apik orane tanahe gumantung karo petanine. Carane pripun? Ada dua. Yang pertama diperhatikan seorang petani nopo. Yang pertama petani kepengin sawah tanahnya sae, tumbuhannya sae, hasilnya melimpah ruah. Yang pertama yang namanya tanah ojo nganti adoh soko banyu.
coro sawah harus selalu kena air, minimal ora air ya minimal lembab lem, dadi aja nganti garing. Terus pripun bah, dadi yang namanya wong wadon aja nganti garing kudu selalu basah. Wong wadon kudu selalu teles, maknane nopo bah? Ya wong wadon aja nganti ora dicekeli duit. Wong wadon aja nganti ora dicekeli duit. Sebab nopo? Sebab yang namanya tuntutan laki-laki pada istrinya adalah dek, kowe kudu ayu, kudu cantik, kudu mempesona ben mamas terpesona. Wong wadonnya jawabnya gampang. Pripun mas, kula sing ayu, iya, manis, iya. Yang ngene dimodali. Kepro-kepro kayak darah. Lenggigan kan seperti itu memang. Pengen ayu, pengen manis ya dimodali larang. Nopo ayu butuh ragat. Tumbas na skin care, tumbas na scarlet, tumbas na orang anak-anak aja tukunnya sunlet. Pengen hilang lemak-lemaknya hebat. Butuh ragat. Yo koyo tanah, tanah pengen subur. Yo paringi pupuk. Nggih perawatan-perawatan coro sapi, coro kambing ya tumbas ke vitamin dan sebagainya. Nggih kan seperti itu perawatan dan perawatan. Yo ngono wat bojo yo koyo ngono nggih Pak. Lah yo koyo ngono nomor loro nang rungokno nggih Pak. Nomor loro sawise dicekli dut tagese sawah aja nganti let banyu. Nomor loro yang namanya tanah jangan sampai panas. Nek panas engko akibate karo akar-akar yang menjulang tinggi. Ngoten maksudnya nopo ba? Maknane atine wong wadon aja gampang digawe lara atine sebab pengaruhe karo anak turunane. Lho kok saged lho. Ketika wong wadon panas atine, dhuwur ati kuwe ana barang loro. Cara kompore dhuwur kompor ana panci loro wadah santen. Ketika kompore murup genine gedhe wong panas atine, dhuwur kompor temumpang panci loro, pancine panas santene dadi umep, disusukna bocah-bocah dadi bocah bodoh. Kenapa? Air susunya sudah tidak steril, sudah tidak sehat. Ngono nggih, dadi panci loro ketumpangan kompor. Lah kan seperti itu logikane ngoten nggih, Pak. Lah iya. Adam Hawa mas kula kepengin nikah ya bertemu istiurak nang surga gara-gara niku nggih khuldi nang surga napa didunakan nang dunya bertemu Adam Hawa bertemu sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmadan. Akhirnya mereka berdua ya Allah nurunakan putra nganti zaman Nabi Nuh. Nuh sing selamat umat yang ngantos kulon jenengan zaman Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Dan Nabi Adam kepada anak-anaknya orang yang ngoni apa-apa. Adam orang yang ngoni lemah, orang yang ngoni sawah, orang yang ngoni umah babar blas. Lah nyangoni nopo? Wajib nyangoni perkara ilmu. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, faman arada huma fa alaihi bil ilmi. Sapa wonge man arada dunya mulya nang dunya jelas pakai ilmu. Man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi, mulai nang akhirat ya jelas pakai ilmu. Faman aradahuma fa'alaihi bil ilmi, mulia nang dunia akhirat jelas pakai yang namanya ilmu. Mulia nang dunia, kita lihat orang-orang yang mulia di dunia, mereka punya harta, punya pangkat, punya jabatan, ya mereka karena punya ilmu. Ilmu kenang gonggolet sawah, ilmu kenang gonggolet umah, ilmu kenang gonggolet tanah. Barokah seorang petani di Batur Sari karena memiliki ilmu, tanahnya diolah, tanah diolah, tanah diolah jadi penghasilan. Penghasilan iso bangun umah, iso bangun masjid Baitul Mustaghfirin Batur Sari Kacip alhamdulillah. Barokah masyarakat Batur Sari punya ilmu dunyo, ilmu pertanian. Pak Lura Pak Tama dadi lura rong periode gara-gara apa? Ya karena beliau punya ilmu, ilmu pengolahan tanah, ilmu pengolahan pemerintah. Alhamdulillah. Manusia lahir keadaan fitrah kabeh pada nyong ketika bayi ya pada masih ketika bayi ya podo-podo bayi ono daginge, ono balunge, ono rambute, ono kulite sebagainya pada tangan kita mas pada. Saya dengan tangan dokter pada tangannya ya drijine 5.
jero tangan ana balunge, ana daginge, ana otote, ana kulite, tukuli rambut pada tangan kita sama trijine lima pada bentuke pada manusia tangan kita sama. Bedanya apa? Bedanya cuma satu, tangane ana ilmune apa ora. Tangan seorang dokter digugu pasien emergane apa ya, karena ilmu tangannya punya ilmu. Ono ibu teng Pak Dokter. Assalamualaikum Pak Dokter. Waalaikumsalam. Nopo Bu? Badhe periksa. Kenging nopo? Greges. Ibune greges. Monggo pinarak lenggarin. Didata jenenge sapa? Jenenge sapa ge tek tek tek. Wis rambung monggo ibu pinarak niko badhe diperiksa. Monggo ibune terus lenggahan karo mandan. Nah, langsung selonjor karo ngadang-adang ayo. Diperiksa nang Pak Dokter. Ngapunten nggih Bu nggih. Pak Dokter mundut niko apa jenenge, headset apa kae jenenge? Apa? Stetoskop. Stetoskop ana apa? Ngapunten nggih Bu, ngapunten. Tangan dokter ana ilmune. Nyekel stetoskop karo tinyul-nyul dadane ibu nampa bayar. Nyul-nyul dada bayaran. Karena tangane ana ilmune. Ngapunten nggih Bu, nyul-nyul-nyul. Oh mantan sehat. Ana sing mantan hormat mantan rada mboten sehat. Duduk tok gentar tok gentar tok. Ya kuwi. Berarti nang dadane lagi dangdutan nggih ketone iki. Pun Bu, monggo pinarak menika gare kantun melumah wis melumah gari mengkurep-mengkurep sep ngoten niku. Pak Dokter langsung mundut jarum suntik. Ngapunten nggih Bu, niki butak sik napa bukak sitik? Apa nganggo jos? Ngeten niku bukak sithik nggih Bu nggih. Ngapunten Bu, ngapunten. Monggo Pak Dokter. Lho, Pak Dokter nganu suntikan ceplus. Lho, dokter ngunyel-ngunyel bokong dibayar. Jarne kula ngunyel-ngunyel bokong urut digebuke wong RT. Nggih napa nggih? Tangan kita sama, dokter ya tangane pada, tukang batu ya tangane pada, tukang urut ya tangane pada, tukang nopo niku kayu, tukang kayu yo tangane pada. Bedanya cuma satu, tangane ana ilmune apa ora. Mulane bar kandhe ilmu kenang genggole dunya, kenang gulung jagat gara-gara anane ilmu. Ngilmu nang akhirat ya kudu karo ngilmu. Salat harus pakai ilmu. Nggih, salat karo ilmu. Wong nek pin apa bener tok ora pinter ya ora dadi. Pinter tok ora bener bahaya. Dadi loro ya bener ya pinter, pinter ya bener, persis lare-lare Batur Sari, Pulau Sari. Allahumma amin. Ngene niku. Iya. Bocah pinter tok ora bener bahaya. Bener tok ahli ibadah tanpa ilmu engko dadi kedadean ana subuh limang rakaat. Mergane apa saking membenge salat tapi tanpa ilmu. Ngibadah jelas wajib pakai ilmu, karena ibadah tanpa ilmu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa ilmu ngibadah sia-sia, karena tanpa imbangi karo ilmu. Bejane masyarakat Batur Sari pada kreso lenggah ngaten menika, hormat bulan Muharram menika, nderek kelawan panitia menika, kersane nopo? Sapa wonge? Ternyata sapa wonge sing pada mangkat ngaji krono Allah ikhlas. Kue kabeh kewan, kecu kabeh makhluk kejaba setan. Kabeh makhluk kejaba setan. Makhluk sing keton utawane sing ora keton, makhluk nang segara utawa nang jero lemah, kabeh kue padha njaluk ngapura kelawan sapa? Kelawan Gusti Allah. Maring sapa? Maring menungsa sing padha gelem golet ngilmu, persis masyarakat Batur Sari. Alhamdulillah. Lan alhamdulillah mali kulon jeneng tasih diparingi kesempatan kulon jenengan kepireng ana swantening selawat, kepireng wonten swantening adzan, mripat bisa nyawang isen-isening jagat mergo saka rahmate Gusti. Wa idza'an rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa idza'an rabbukum, Gusti Allah ngendika, la in syakartum, sapa kang syukur, la azidannakum, tambah nikmate, wa la in kafartum, sapa sing kufur, inna 'adzabi lasyadid.
diancam kelawan bendune Gusti. Maka cara hebat Batursari yang pertama, caranya gede syukur ngarso dalam Allah. Definisi syukur adalah menerima yang kecil nganggapnya besar dan memberi yang besar nganggapnya kecil. Saya ulangi, definisi syukur adalah nampa barang sing gede, nampa barang sing cilik nganggepe gede, men gede matur nuwune. Dan memberi yang besar nganggepe cilik, men ngapa? Men ora gampang diungkit-ungkit, ora gampang diundat-undat, ora gampang dieling-eling. Jal nek ngawe gede, dieling-eling bae. Apa orang ngerti nyong-nyong-nyong akeh? Karena apa? Nganggep pemberian itu besar, dadi diungkit-ungkit bae. Niki definisi syukur adalah nampak barang yang kecil nganggep gede, men gede matur nuwune. Dan memberi yang besar nganggep kecil, ben ora gampang diingat-ingat, ora gampang dieling-eling, ora gampang diungkit-ungkit, ora gampang diundat undat. Al Quran salatullah wa salam ala man uhiyal Quran wa ahli baiti al kiram wa sahabi wa ahli baiti al kiram wa sahabi hidawil Quran. Sallu ala Nabi Muhammad. Nomor 2, mencetak anak sing soleh solihah. Mulane nek cara wayang pendawa 5, wayang pertama namanya Punta Dewa. Punta Dewa duwe jimat arane gludug napa Bu? Alhamdulillah si krungu gludug. Nomor 1 Punta Dewa. Punta Dewa duwe jimat arane jimat Kalimasada. Ini menandakan yang namanya Punta Dewa ke ratu. Getih putih, suci, jujur, ikhlas. Negarane dijaluk nang mungsuh diparingi saking nopo apike Punta Dewa. Niki saking bagusnya Punta Dewa. Tapi Punta Dewa sugih kaya ngapa, hebat kaya ngapa, suci kaya ngapa, jujur kaya ngapa, apik kaya ngapa, seneng sodako kaya ngapa, tapi nek kelangan Kalimasada, Punta Dewa ora bisa munggah suarga. Karena Kalimasada alat nggo munggah maring suarga. Apa itu? Wong nang alam dunia hebat kaya ngapa, ambuah kaya ngapa, seneng sodako kaya ngapa, nyanyo-nyanyo kaya ngapa, tapi nek kelangan Kalimasada wujude kalimat syahadat, ya ora bisa munggah swarga. Karena miftahul jannah, kuncine swarga, la ilaha in gina ponggi la yakhruju minad dunya illa bil iman. Aja pada wani mati ninggal dunya illa kecuali sing padha nggawa iman Islam bakale husnul khatimah. Alhamdulillah Punta Dewa. Wong nek wis arek napa hak wujude akidah mantep, Allah wis mantep kulon jenengan. Akhirnya nomor 2 adalah warqudara. Warqudara simbole sholat. Kenapa warqudara simbole sholat? Warqudara simbol panegak pendawa. Pendawa kelangan warqudara, remuk pendawane. Agama kelangan sholat, remuk agamane. As-sholatu imaduddin. Yang namanya sholat adalah tiang agama. Sholat tiang agama, wong wadon tiang negara. Almar'atu imadul bilad, ida soluhat soluhal bilad, fa ida fasadat fasadal bilad. Wong wadon perempuan adalah tiang negara. Nek apik wong wadone, apik negarane. Rusak wong wadone, yo remuk negarane. Mulane wong wadon regane larang. Mergane apa? Wong wadon dimulakan karo agama, karo Islam, karena wong wadon tiang negara. Sholat tiang agama, wong wadon tiang negara, wong lanang tiang jaler. Wong lanang tiang jaler. Lah kan ngeten niku, nggih. Kenapa wong wadon regane larang? Sampai Nabi mengatakan ngendika wong wadon tiang negara, apik orane sebuah negara tergantung apik orane wong wadone. Sebab perempuan adalah calon ibu dan ibu adalah pendidik pertama bagi anak-anak. Nabungi. Anak-anak adalah subhanul yaum rijalul ghad. Pemuda-pemudi anak-anak hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. 20 tahun mengarep Pulau Sari dipimpin nang lare-lare zaman sekarang. Si kita iya bocah senengi jajan, senengi dolan gim-giman, iya sekarang.
Tapi lihatlah 20 tahun ke depan, pemegang Batur Sari, pemegang Kancip, pemegang Pulau Sari, pemegang Pemalang, pemegang Jawa Tengah, bahkan Indonesia adalah anak-anak kita 20 tahun yang akan datang. Mulane kula sangat bersyukur ketika lare-lare teng Kancip kersa lenggah. Kupulu KB Masya Allah NU diwalik NU ini mantep mungkin kupulu KB NU Az-Zahir Solawat Bidin hebat mungkin niki lari-lari kerso ngrungok na orang mudeng lah wong ben nopo acara-acara kerso raw kerso teko lari-lari podo kupingnya biasa kerungu solawatan kerungu pengajian kerungu sing tuturoran perjanjianan amin Allahumma. Besok dari Batur Sari ono bupati kang Batur Sari, tapi jelas bupati sing seneng pengajian, bupati sing seneng solawatan, bupati sing mendukung berkembangnya Islam teng Pemalang Allahumma. Mulane pencetak-pencetak hebat-hebat niki mbah-mbah Batur Sari menika ngertos-ngertos perkara ilmu niki, mulane lare-lare kon sami teko, kon sami lenggah, kon sami nglemprek jagongan anapa niki hebate apa, karena memimpin masa depan 20 tahun ke depan, 15 tahun ke depan adalah dari anak-anak dari Batur Sari. Alhamdulillah. Mencetak anak soleh-soleh ora gampang. Wiwit saka gawene. Apa kok gawe? Iya. Apa ngerti? Ya. Mandan. Ngilmune saka kitab 5 perkara Bapak Ibu. Siji, ketika arep gawe keturunan yang pertama kun padan donga. Apal dongane? Apal pripun? Allahumma barik lana fima rasa. Siji donga. Minimal ora apal dongane ya bismillahirrahmanirrahim. Nyebut asmane Gusti, karena yang ditanam bukan benda mati, itu benda hidup calon anak-anak sing saleh-saleha. Nomor 2, bersihkan jasmani. Ketika bakal ndamel keturunan kon pada bersihkan jasmani, jerekan sing Nabi, minimal kon pada wudu. Syukur-syukur adus pakai Rexona, pakai parfum prot sebotol dituang naka besor katanya inggu ya wangi. Nomor 3, kon pada bersihkan rohani. Dengan apa? Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Dengan ayat-ayat Gusti. Jadi ternyata apike sedurung damel keturunan kon pada maca Qur'an. Bani matur layak kesuwen. Mulane Kanjeng Nabi ngendika walau bi ayatin ora ketang mung se ayat. Engko sing mase, Mas, Quran rin. Siap. Kejare Mas Ulin kon maca Quran. Iya, sing pelana Mas Ulin. Ana bismillahirrahmanirrahim. Qaha rampung. Sik bae lah. Ya. Engga. Sing penting ana ayat-ayat e Gusti Allah. Nomor 4, kon pada ada ussalah, kon pada ndungu di dalam salat kita. Salat di sini ngentikane para ulama adalah salat hajat, nyuwun dengan sungguh-sungguh karo Gusti Allah. Bar salat hajat, mbakne niki panganten anyar, mbakne karo mase, ya Allah lenggah sembahyang nang jero kamar karo bojo apik sunah nang jero nang jero kamar ngeten niku rampung salat kon padha ndonga mbakne karo ngelus-elus weteng. Allah seneng dirayu. Ya Allah, ya Allah, kula njaluk anak, ya Allah, anak, ya Allah, anak, ya Allah. Allah seneng dijaluki, Allah seneng disuni, Allah seneng dirayu. Ya Allah, anak, ya Allah, anak sing sehat, sing pinter, sing bener, ahli ibadah, ahli sedekah, ahli zakat. Njaluk anak aja mung sugih tok, tapi njaluk anak sing jelas ahli zakat, ahli sedekah. Kenang apa? Sugih urung mesti seneng zakat sedekah, tapi bocah seneng zakat sedekah mesti bocah sugih, rezekine gampang sempulur, digawe gampang karo Allah, rezekine barokah kaya rezekine Batur Sari. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngaten niku anak dijaluk karo Allah. Nomor 5 nih, ketika suami bakal ndamel keturunan, datangi istri-istri kita dengan penuh senyuman, dengan penuh kelembutan. Dadi teka karo bojo aja nganti merengut mengko anake butek. 5. Sekedap nggih Bu nggih, ngormati adzan malaikat Gusti Allah liwat.
Hore. Allahumma rabba hadhihi da'wati dhamma wa salatil qa'ima hadhi sayyidina muhammadan il wasilata wal fadila wa syurafa wa darajatil ala darafi'ah wa bagas wa qahmama muddanil ladhi wa'adda innaka la tufliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Pramilo mencetak anak soleh-soleh wis dadi secara ndamel proyeke, kemudian dadi nang weteng. Lha niki mbak-mbak pengantin anyar dan calon-calon mbak pengantin, ketika wis dadi bayi nang weteng, kan urutane 40 hari 40 hari 40 hari patang puluh dina pertama nang wetengan wujude banyu suci, 40 hari yang kedua wujude getih blondo, 40 hari yang ketiga wujude daging blondo, cara bubi dan ngaranine janin. Patang bulu, patang bulu, patang bulu, genep satu serong bulu dina. Cara etungan bulan ya patang bulan. Patang bulan janin tadi fanfuhur roh, ditukan nyawa roh ke dalam jabang bayi. Mulai ibu hamil 4 bulan jarene wong meteng wis mulai obah wetenge kedutan jere. Nyong kan urung tau meteng. Mulane 4 bulan mulai kedutan. Duk. Nggih napa nggih Bu? Terose ngoten. Lah ngoten kan 4 bulan wis diwacakna Quran, diwacakna selawat. Apa dongane Qurane gutul maring bayine sampe. Jangankan wong nang jero weteng, nang jero kubur diwacana Quran, Qurane sampe. Jare sapa? Ngendikan Syekh Jabir Jabron, beliau cerita gemien ana wong loro tukaran kerengan tukaran sampai orang marem tukarane, sampai yang satu dilalah mati sing urip esi gelem nukari. Wonge dipendem nang kuburan ser barang dipendem kuburan mau ngono mau sing siji, yang satu kan orang marem oleh nukari teka maring kuburan. Ngapa nang kuburan? Maca Quran sing ceritane Quran tentang ayat tentang siksa kubur. Tadi dikumpulna Quran tentang siksa kubur, ayatnya dikumpulna diwacana kanggo mayit tersebut jere men mayite kapok. Mayite nopo? Kapok, kapok. Mulane mati ya kubur. Dadi jeron disiksa neraka, siksa kubur disiksa neraka diceritakno tenang jero Quran ngono. Benar, maca Quran sing goleti khusus ayat Quran sing ceritane tentang siksa neraka nang nang kuburane. Summal jahima sallu, mlebu maring neraka sing genene mulap-mulap, ana kelabang geni, ana rantai geni. Pokoke cerita sing medeni tentang siksa neraka karepe ben mayite kapok nang jero kubur. Akhire napa? Akhire wis marem oleh ngonek-ngonek nang mayite sing urip bali ngomah turu. Barang turu keselan kemudian tidur bermimpi didatangi mayite. Ternyata mayite bukane nangis karo sedih ora, malah karo senyum karo ngucap matur nuwun. Matur nuwun Kang, matur nuwun ujakumen karo sampean nyong karo sampean kok kerengan barang nyong mati sampean gelem maca Quran. Barokahe Quran diwaca rahmate Allah mudun, kasih sayangnya Allah mudun wong meniku napa sing diwaca ayat-ayat Gusti. Barokah sampean maca Quran nang kuburan nyong Mas, nyong dadi keluperan rahmate Allah sing mone aku arti sisan jero kubur ora sida mergane apa anak rahmate Gusti Allah. Ngatan dadi niki jawaban, apakah boleh membaca Quran di atas kuburan? Boleh, sing ora kenan maca Quran nang jero kuburan. Nur kuburan mong niki critane wonten. Lho, ngeten iku nggih. Lah barang ngeten niku niku dadi ajamaning nang jero weteng, wong nang jero kubur pun doanya sampai Qur'ane Allah diwaca, ayate Allah diwaca, barokah sapa bae gelem maca Qur'an, rahmate Allah mudun. Qur'an diwaca nang umah, paribasan umah gubuk reot paribasan, wong seneng diwaca Qur'an umahe, umahe kuwe adem. Tebek malaikat Allah sing gawa rezeki gawa rahmat wong niki diwacakna napa Quran ayat-ayat Gusti Allah. Lho niki luar biasa Quran ayat Gusti Allah. Luar biasa. Wis patang bulan Quran diwaca, selawat dibacakan. 5 bulan, 7 bulan, 7 bulan acarane apa?
mitoni. Termasuk kulo, kulo bayi urung genep 7 wulan ditutut. Premi apa? Prematur. Premium. Prematur. Saya lahir 6 bulan 28 hari. Bulane kulo kaya mendenangel kon lemu. Ibune yang ngerti kula liwat mriki dirasani. Ya Allah, ke bocah gering bae dening ya. Ana ning ngono-ngono. Kula pun usaha, Bu. Kula pun usaha apa-apa, maem vitamin apa. Tapi nyatane ya wong kula keinginan ada tapi nyatane yang terjadi yang cilik bae. Ngene. Tapi ora masalah. Niko sedaya ada waktunya nggih. Nah, niki 7 bulan kula nengan 6 bulan nalika dina lahir prematur. 7 bulan keba. Kue bahasa Arab bekabun jungkiran, sirai bayi jungkir maring ngisor ke bawah jungkiran. Bahasa Arab be jungkiran adalah kabun. Kabun wong Jawa ngucap kabun mantan kabotan metune keba. Nggih, 7 bulan maca Al-Qur'an, selamatan, selawatan apa. Iya, ini namanya pendidikan prenatal. 8 bulan, 9 bulan, let 7 sapa 10 dina sempurnane jare ibu bidan lahir adan ikoma kuping tangan kuping kiwa. 7 dinane diberi nama Ayu Hasina Ismahu. Ini iki dadi bapak ibu lare-lare niki mas-mas calon pengantin nanyar, calon pengantin, calon bapak, calon ibu, ketika nanti kamu jenengan kita punya anak kita. Maksudnya kita masing-masing, maksudnya kita jenengan sebagai seorang suami, seorang istri, ketika punya anak wong lanang berilah nama yang baik karena nama adalah doa. Ibu dadi jangan ngentiku apalah arti sebuah nama aja, nama itu penting. Anak lanang diberi nama Ulin Nuha. Ya, artinya apa Mas Ulin? Ulin Nuha niki kan ene dobel tasjid li Ulin Nuha cara surah Toha. Li Ulin Nuha ULINNUHA. Apabila gandeng N-nya satu kalimat ulin nuha artinya orang-orang yang berakal. Tapi nek ulin spasi nuha wis beda artine. Ulin kuwi cara Sunda dolan. Ulin ka mana? Dolan. Ke Batur Sari, maring Batur Sari. Nuha artine adoh. Dadi nek dispasi artine beda. Ulin spasi nuha, ulin dolan, nuha adoh berarti ulin dolane. Pancen. Lah barang ngono. Apakah Rasulullah memperhatikan nama? Memperhatikan. Ayu Hasina Ismahu, diberilah nama anak-anak yang baik. Rasulullah nate Bu, Kanjeng Nabi ketika meres susu mendo, dilala ada sahabat berdatangan. Sahabat berdatangan. Sahabat, ono sing rewangi aku meres susu mendo, susu kambing anak ora? Gula ya Rasul. Di belakang acung tangan. Kula man anta, kowe sapa? Nama saya Hajarun. Sapa? Hajarun. Hajarun artine watu. Aja kowe hajar, engko susune ora metu. Ngertine watu. Kula ya Rasul. Sapa kowe? Kula Murra. Sapa? Murra. Murra artine pahit. Aja kowe murra, engko susune rasane pahit. Sing belakang. Kula ya Rasul, man anta? Kamu siapa? Nama saya Sahal. Sopo? Sahal. Sahal artine mudah, Sahal artine gampang. Wis Sahal bae ben sing mersahal ben susune metune gampang. Dadi nama itu penting. Jeneng Nabi memperhatikan nama yang baik. Jare Kanjeng Nabi satu niru jenenge Nabi kelawan Rasul, al anbiya wal mursalin. Adam, Hawa, sae. Napa wong wadon Hawa ya sae. Wong wadon sapa malih? Garwane Nabi Yusuf. Zulaikha saengge. Nek ora jenenge sapa? Ana tembung Muhammad utawa Ahmad, nek ora Abdullah utawa Abdul. Muhammad sapa, Ahmad sapa, Abdullah sapa, Abdul sapa sae. Abdul sapa terserah, Abdul membuing apik. Artinya apa Mbah? Abdul sing lair malam rebo pahing, membuing ngene sae. Dikatukna karo Jawa sae mawon. Nggih. Diberi nama ana rezeki Bu, pitung dinane bocah akekah. Bapake ngendika, Mas Ulin, apa zaman sedurunge enten Nabi wis ana akekah? Sudah ada. Tapi kek zaman jahiliyah, jenenge be zaman jahiliyah. Zaman kegelapan, kebodohan sedurunge wonten Kanjeng Nabi. Sing dikekah mung anak lanang pun lengekah ora nyembelih kambing, ora nyembelih wedhus, ora nyembelih macan. Nggih,
macan disembelih ketiye macan gong guatus bocah sing dikekah karepe wong tejali jaman semono ben bocah kerenge kaya macan hebate kaya macan ampuhe kaya macan seneng gelut menangan kaya macan. Teng Batur Sari nggih wonten macan, kathah macan mama cantik. Iya. Nggih, macan mulane luar biasa diberi nama Akekoh syukur-syukur. Berarti kekah ana batasane ora ana. Kekah tidak ada batasannya. Batasannya hanya batasan afdol, minimal 7 dinane. Nek ora 14 dinane kelahiran, nek ora 21 dinane kelahiran. Jadi misalnya ibu ada rezeki nang 7 dinane lahiran ya apik dikeka sae tuntunane 7 dinane. Nek ora 14 dinane, nek ora 21 dinane. Nek ora rosan deleng tanggalan. Kenapa? Kapan pun boleh. Tapi nek ibune tanya afdolnya kapan? Minimal 7 dinane, maksimal sedurung akil balik. Sedurung akil balik itu apike dikeka. Saene waktu-waktu yang afdol untuk mengkekah lare. Anak lanang wedhus e loro, anak wadon wedhus siji kan ngeten. Tapi ibune ngendika, "Mas, tapi anake kula wis gedhe. Lah rezekine kula gedhe jaman bocah wis gedhe kepripun anake kula wis gedhe wis kuliah dikekah? Ya boleh-boleh saja ana rezeki ngekah bocah wong tuwa maring anake ngekah bocah sae. Wis gedhe kena, kena boleh sangat-sangat boleh. Gede wis dikek wis gede wis ngono boleh boleh cuma saran saya ketika bocah wis gede wis SMA wis kuliah wis mbojo paribasan dikek kena kena cuma saran kula aja nganggo acara potong rambut. Lah bocah digendong diuter-uter nak ya Nabi salam alaika dimeksi rae kres ya Rasul salam alaika dimeksi rae kres ya Habib salam alaika. Ibune kan penasaran lan disi bayine jare-jare bayi pitung dina malah nu bayi 70 tahun nah. Nggih, diberi nama. Terus kemudian barang bocah lahir pitung dina diberi nama, akikah syukur-syukur akeh, akikah syukur-syukur ana rezeki insya Allah alhamdulillah ana rezeki sing penting diberi nama dulu, selamatan diberi nama, ben wong padha ngertos ki lho anakku wis lahir, ki lho anakku wis padha lahir. Lah niki luar biasa. Syukur-syukur sekalian akikah. Nek wong Arab sekalian khitan malah pitung dina sekalian. Jadi pitung dina lahir khitan. Nek kulon jenengan mboten rata-rata di Indonesia, rata-rata di tanah Jawa teng Cilacap kulo rata-rata kowe khitan bocah kowe jaman-jaman bocah SD kelas 5, SD kelas 6 dadi bocah di sunat wis ana rambut SD digaya-gaya. Wis ana wulu kalonge yo. Lah nggih ngenten iku. Nene. Iya, kemudian terakhir diberi ilmu. Ilmu kena gulung jagat, kena gawe mulia Batur Sari. Maka doa kita hari ini nyuwun karo Allah, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minal salihin, Rabbi habli minal salihin, Rabbi habli minal salihin, walhamdulillahi rabbil. Gusti Allah mboten gerah, malaikat ora gerah. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Nate walambangi syahadat mung kalimo sodo. Nomor loro Werkudara simbol salat. Lah ne Werkudara pendawa kelangan Werkudara remuk pendawane karena penegak pendawa adalah Werkudara, penegak agama adalah salat. As-salatu imadutin. Kenang apa Werkudara resa basa? Salat ora kena digawe basa. Mulane jenenge be jelas warku dara. Kuwi bahasa Arab warka udauron, warka uruku osopo siro dauron muter aja pedot salat aja bolong-bolong. Nomai warku dara namanya Raden Brotoseno bahasa Arab be baror ta saunan, baror bagus ta apane saunan atine. Salat wong nek salate apik lesane tertata. Mulane warku dara sanajan ora basa lesane tertata. Ora basa warku dara lesane apik beda karo Raden Arjuna Janaka. Janaka kan bocahe cilik. Kering, dhuwur, putih,
blangkonan. Eh, Wargodoro, eno apa jano? Cilik bocah tapi wibawa angel lho, cilik wibawa angel kaya Raden Janaka. Omongane tertata. Janaka, kula wonten adhawu sabda pangandika Kanjeng Ibu ingkang putra kula pun Arjuna Danandaya. Danandaya Permadi wonten menapa Kanjeng Ibu? Kan pantes cilik wibawa Raden Janaka. Mekaten Ibu. Janaka ketemu Sembadra, Sembadra ora isa basa. Tapi alus, angel. Sembodro garwane pun Kang Mas diajeng Sembodro Bratajaya. Ana dawuhmu apa Kang Mas Pangeran? Dawuhmu apa? Nang Batur Sari ora dadi wong ngoten kaya iki. Ora dadi. Siki misale umpama nek ana lindu ana misale utawa ana napa lah lindu misale. Lindu. Lindu selekurugan wit. Selek drungkar wit teh. Ngiki kan? Ya, Wargodoro. Wargodoro kula seneng. Kula sanajan gering tapi kula ngefans. Saya tidak ada turunan dalang, Pak. Kula mboten turunan mboten trah dalang, tidak ada sama sekali. Dari keluarga besar saya sing suka wayang cuma saya. Apa meneng dadi dalang? Wong sing seneng wayang we kula naming kula. Tapi kula seneng karo wayang nderek lawan Jeng Sunan Gali Jogo ayu wong Jawa Islam mendalam Arab digarap Jawa digawa Barat tiruat. Wargodoro, Wargodoro simbol salat mulane salat ora kena digawe basa. Salat digawe basa bubar. Beda jenengan wong Jawa salat karo basa Jawa Allah gede banget. Besa. Ya Allah ageng sangat. Mboten saged. Basa Arab basa Arab kaya tuntunan nek Kanjeng Nabi puniku pun mentok. Nek selawat lah boleh dikreasi men wong pada seneng salat, selawatan sing India men seneng selawatan, sing Jawa seneng selawatan dengan basa dengan nopo mahabbahnya masing-masing, cintanya masing-masing diluapkan kepada Kanjeng Nabi diungkapkan kepada Rasul, Rasulullah kan ngeten niku. Lah iya. Bergudara, kula cilik tapi kula fans suara gede. Sapa suarane sapa? Bergudara kan? Bratasena anak kula nang kula. Ora mendeng kelek. Iya Bratasena, iya Gajahsena, iya Jagal Bilawa, iya Pedhot Pujagiri. Setelane teng mriki setelane. Sing gedhe pangapurane kelawan aku wong anom kang ora iso tata basa nyembah bekti kelawan wong tuwa. Ketemu Bratasena ketemu Arimbo. Arimbo kan engko duwe adi jenenge Arimbi, Arimbi dibojo Bratasena duwe anak jenenge Gatrot Kaca. Ono buta gedhe sapa aranmu? Lah dalah. Sapa menika ya sapi niki? Boleh gawe suara ngelangel kaya sapi. Suaranya sapi si pun? Dulu. Mo. Iku lah pel. Karena nang wayang ana ana maiso suro ana lembu suro. Mo. Sapi. Suaranya wedus? Mbe. Badan. Wedus lanang ketemu wedus wadon. Ba. Rusak. Wedus mo. Suara kambing mbe, suara wedhus mbe, suarane sapi mo, suarane kucing meong, terakhir suarane buaya gimana? Suarane buaya pripun? Suarane buaya kayak iki suarane. Aku tidak akan pernah meninggalkanmu. Ya. Suarane sapa? Suarane buaya, buaya apa? Buaya darat. Nggih niki kula seneng karo Wargodoro. Nggih. Ya Bratasena, ya Gajahsena. Ngerti yo sifat pangeran. Kang wis nyipta gumelaring bumi langit. Uga surya mega mendram isen isen ning
tunggul buruk katonyan satemah dolalik mati peluk barang niki suluk kuna kulo seneng nguri-uri suluk-suluk sing kuno-kuno kulo seneng mbah-mbah dalang kuno diresapi kalimate sing niki bahasa-bahasa kuno reti dem kekayon jagat katiyo kinuncang ilangi jaman rame ilanging jaman rame jaman sepi anane om menop mabur uluk nyongung kuli langit ngubati sarining pati patang werna panggodaning laku uang abang putih kuning ireng iku wujude ing ang Mbah Gino yah ning tlaga kanthi langit cara lare-lare donga sapu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Doa niki adalah doa tujuan kita urip nang batur sari apik nang dunyane ya apik nang akhir rate yo adoh saka geni neraka. Insyaallah sapa wonge kersa maca niki krana Allah diniati krana Gusti Allah insyaallah digawe kepenak rezekine karo Gusti Allah. Ana wong kersa maca donga niki ping 100 ing sedinane ngendikane Rama Kyai Haji Zuhrul Anam. Sapa wonge gelem maca niki Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar yo diparingi gampang rezekine kepenak rezekine 100 ing sedinane dibagi saged 5 waktu berarti rong puluh alhamdulillah. Ana wong gelem maca donga niki komboten sugi-sugit umpama apa maning rezekine langka perubahan nih ya mungkin pawakan melarat ngoten ya. Lah sing disalah aja ayate kuwi Quran lho Bu kuwi donga Quran sedangkan Gusti Allah ora goro umpama ana kesalahan aja nyalahne pangerane salahna awake dhewek tapi insyaallah sapa wong gelem maca donga niki ini tujuan kita apik dunya apik akhirat adoh saka geni neraka masyarakat Batur Sari Pulau Sari sekitarnya khususul khusus masyarakat Kacip RT 1 RW 2 RW 3 berkah alhamdulillah. Bibarokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya 'alaihim waladdallin. Amin. Donga sareng-sareng. Donga kula tering patoso dijabah. Tapi donga panjenengan keparang rawuh ikhlas saka manah. Dungun jenengan sing langkung cepet dijabah karo Allah. Allahumma pramilo diniatin dungo bareng-bareng min kembang dijabah karo Gusti alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin min ahli al-'ilmi min ahli al-khair.
Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al-madina wa rahmatan 'inda al-madina wa magfiratan ba'da al-madina. Allahumma hawwin 'alaina fi saqaratil madina najatan minan nar wal 'adzabil hisab. Allahumma katra kitri sugi sapti sugi pari. Allahumma katra kitri sugi bebek sugi meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandrang bisa ngliwat. Allahumma ubat-ubat muka-muka pinaringan selamat, selamat dunia akhirat, masyarakat Batur Sari, Pulau Sari sekitarnya. Ya Allah, keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, duri hanggang soleh kelawan soleh, rezeki pinaringan kata lancar barokah. Ya Allah, duri hanggang soleh soleh alim alimah, ahli ibadah, ahli jannah, setuju masyarakat kebarang rabu, bisjang tansa murafakofil jannah, kembal tang surga ni Allah sesarangan. Ya Allah, berkah berkah selamat, Rabbana atina fit dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azab benar, walhamdulillahi rabbil alamin. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين kelebatan kula nyenengi kang ngapunten sedekane panitia Romo Kiai Mbah Yai lan kelebatan ngapunten lan para rawuh mugi-mugi panjenengan kondur pinaringan wilujeng selamat waras barokah alhamdulillah. Allahumma terima kasih atas badan mohon segala kekurangan wallahu maafik ilah wa mitarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.